Anusapati. Aja lamun kowe duweni aji Jaya Kawijayan. Kowe banyu sesongaran. Mando! Mando! Majikan! Majikan cek! Waluh! Candi Jaya. Mebueng Candi Jaya. Reca Trimurti! Waluh! Waduh! Ilang otot bayu. Mangerteni Reca Trimurti. Nanging aku ora bakal sirih wedi gedhe. Kadiri kudu jaya. Bajian. Ana endi kowe Bajian? Metu! Metu kowe Bajian. Wah. Iya. Saged nyidani dandan gendis Rama. Kepan! Tujuh kenetatan. Sapa sing jawab kowe? Jawab kene Malaka. Menapa kula cekap pentel nalika semanten panjenengan tanding lan Prabu dandan gendis. Apa kanggep aku salah? Apa kanggep aku ora kuwajar ngadepi dandan gendis? Kajeng menapa kula lepat? Kula ngatonaken dangu bekti tumrap Rama Kenaro. Kowe ora ngatonke dangu bekti. Nanging prasasat Inyas Ken Arok. Menawi kasengguh kula ngias kegiatanipun Rama Ken Arok. Mugi panjenengan paring-paring dhatengan Supratira. Paring-paring. Aku bakal paring-paring. Nek paring